Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati ayunna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Selamat malam. Selamat berjumpa kembali di acara Surodiro Misteri. Pada kali ini tim akan menguak misteri atau menguak sejarah yang ada di Tulungagung, tepatnya di Desa Gesian, yang namanya tempat lokasinya yaitu Putuk Karang Sawit. Oke, tim ini lagi melakukan review tempat dulu, dan nanti ada selanjutnya untuk melakukan sesi tanya jawab kepada juru kunci yang ada di Putuk Karang Sawit ini. Konon sejarah Putuk Karang Sawit ini dulu adalah awal mula kota Tulungagung itu letaknya di Putuk Karang Sawit ini. Penasaran? Untuk lebih lanjutnya, mari kita simak video dengan saksama.
sejarahipun Karang Sawit. Oh nggih nggih. Sejarah Karang Sawit nggih. Niki menurut versi sejarah Karang Sawit nggih, sejarah Kerajaan Kediri Mojopahit ngoten mawon Mas nggih. Niki sedikit ingkang kula pahami, ingkang kula mengerti bab sejarah niki kan sipate niku napa niku? Namung menelusuri saking ceritane para sesepuh-sesepuh ngaten nggih. Nggih, tinular nggih. Tutur tinular, tapi niku termasuk sudah masuk sejarah buku Kadipaten Tulungagung, babate Kadipaten Tulungagung ngaten Mas nggih. Nggih nggih. Rikala semanten duka taun pinten kula dereng paham nggih, taune pinten ngoten. Niku memang mriki niki wujude puthuk Mas nggih. Puthuk. Puthuk niku kathah nek mboten salah sing kula pahami wonten 3 ingkang puthuk ageng niku. 3 nggih. Tapi wonten wilayah mriku niku wonten puthuk Dawa Mas nggih. Niku memanjang ngoten nggih, memanjang. Wujude mriku ngetan nggih, saking mriku. Ning niku rikala semanten mbok banjir sepinten lebete
putuk niki mboten purun kelem. Nggih, keanehane putuk Putuk ajaib lho kaya ini. nggih. Nek ngarani tiyang sepuh sian niku namine putuk ajaib. Nggih. Kan banjir sepinten banjire mriki ori nika mboten jajak niku sak panjange ori ya. Niku mboten kelem putuk niku. Ngoten. Nggih. Ning nurut crita niku jaman kerajaan Majapahit nggih. Wonten mriki memang diarani Karang Sawit niku kawitane Mas, kawitane sejarah Kutha Tulungagung. Nggih, Tulungagung. Nah niku rikala Prabu Dandang Gendhis kerajaan Kediri niku diserang musuh. Nah niku kan keplepet Mas. Keplepet akhirnya minta bantuan saking wilayah kidul, ngoten to. Wilayah kidul ternyata di sini wonten sebuah kadipaten jenenge Kadipaten Rawa. Niku tanah disebut tanah Lawadan ngoten lho Mas. Ceritane kan ngoten. Nah, akhirnya minta bantuan ke sini akhirnya Prabu Dandang Gendhis saged menang perang niku. Akhirnya saged menang diburu musuh saged menang, musuh saged dihancurne ceritane ngoten sedikit pengalaman kula. Nah, akhirnya di wilayah Tulungagung, Kadipaten Tulungagung niku disukani tanah merdikan nggih niku jenenge tanah Tani Lawadan nggih niki ngoten. Ini memang sejarah ini ku panjang Mas. Niki sing sedikit kula sampekne. Mudah-mudahan ini nanti menjadi napa niku? Menjadi wiwitan cerita yang harus kita perpanjang nggih. Tanah leluhur lah. Nggih, tanah leluhur kita. Dan niki ingkang dipun wastani tanah napa niku tanah Karang Sawit niku bab kawitane tanah Kadipaten Tulungagung Mas. Kadipaten Tanah kawitan. Tanah kawitan nggih. Wiwitane. Tanah wiwitan nggih. Memang niki lek ditelusuri Mas, nggih ditelusuri dari awal. Iki di bawah tanah itu banyak peninggalan-peninggalan. Nggih. Sampai di wilayah sepanjang 1 kilo ke sana Mas. Itu bawaan bekas putuk lama. Antos sampai desa pundi, Pak? Niku perbatasan selatan jembatan Gesian Mas, ke sini. Oh, antos desa Gesian nggih. Nggih. Tapi nggih Gesian tapi wilayah Wates, tetap wilayah Wates, Karang. Nggih. Wilayah Karang ini kan etan lepen kan bukan Karang. Ini memang pusate nggih wonten mriki niki. Terus yen dadi pekarangan ke Sewana ke utara loncong ke sana. Itu di bawah tanah banyak penemuan dulu itu di wilayah itu Karang yang bagian etan Mas. Maksudnya itu wonten sing menemukan bokor, Nggih. terus bekas-bekas perabot rumah tangga lah, Nggih, nggih. piring. Lokasine teng mriki nggih. Nggih, mriku lho Mas, mriku. Ana mriku niku nang lokasi teng mriku. Memang kalau menurut sejarah, menurut pengertian orang tua, secara dilihat dari yang tidak dapat kasat mata niku anu Mas. Memang ada penunggu. Di sini ada penunggu. Menunggu tanah leluhur ya. Tanah leluhur lah. Nah, Jadi putukane daerah mriki, Pak. nggih mriki arah mriki lho, nggih mriki. Saben iki nggih. Nggih mriki pok arah mriki nggih. Ya, nggih. Nggih. Pak wonten putuk kalih Mas. Yang niku putuk niku 3. Nggih. Sing gedhi niku kalih mriki ngoten lho. Nggih. Nggih. Kula tasih alit niku memang kula anu daerah mriki. Neng nek terus niku wonten daerah mriku niku lere Padang-Padang Nggih. niku wonten Dungbrojo. Nggih. Dungbrojo niku kedung Mas. Kedung. Nggih kedung. Kedung niku tanahe boni sumber wonten sumber Mas. Zaman biyen jenenge Dungbrojo niku lek nurut para pinisepuh kira-kira nggih kedunge para raja. Raja niku lek nek semedi wonten mriku niku kan wonten sumber ngoten lho. Nggih, nggih. Celak sumber ngoten nggih. Nggih. Memang niku enten umbule lho Mas ketiga. Oh, berarti nggih, riyen nggih mandi juga, Pak nggih. Nggih. Nah niku diarani kedung. Kedung ini carane rupane carane sendang ya. Nggih, sendang nggih. Makane mriku niku nggih bekas babat tanah wilayah Pelem niku namine Mbah Mrenggo niku tiyang saking Jawa Tengah. Niku tiyang keplayu Mas. Keplayu. Tiyang mriku kan sian nggih tiyang keplayu ngoten. Niku Zaman penjajahan. nggih. Nggih zaman anu kira zaman kerajaan. Oh, zaman kerajaan. Perang nggih. Nah niku wonten kait anu
napa Mbah Pringgon niku sakniki dimakamne wonten niku makam sakniki dadi pemakaman Umum bejo nggih pemakaman umum tapi niku wonten mbon dipugar ngoten nggih. nggih wonten wujude tasik wujud anu napa niku dadi Pak ngeten iki didamel ngeten Oh, nggih cukupan. nggih cungkupan tapi niku siyen Nggih. niku cungkupe niku damel sirap niku kan kajeng nika Nggih. ning lek mboten damel niku mboten kersa dan niku nagih mau niku tasik duwe anu masane tasik carane gadah kekuatan gaib kuat nggih Terus kejawen ae berarti kuat nggih. nggih niku ngeten nggih satu contoh riyen kan kayune niku gede-gede Mas Nggih. ditebangi kalih namine Mbah Uceng Sawal terus kalih anu napa niku nggih warga mriku tiyang kalih akhire niku ditebang terus mripeni dalu niku ngatan niku pun wilayah anu Mas niku wilayah desa Brejo Mas Pelem nggih Pelem nggih nggih. niku tapi wonten kaitane kalih mriki bab niku daerah mriku kan wonten kedunge Nggih. nggih kedung tapi wilayah wates mriki kaitan kalih kerajaan kalih anu niku Karang Sawit niku Nggih. niku akhire lek ngetok kayu iki aja sampe ngrubuh nih cagake manuk anu iki Gantangan manuk. manuk akhire jenenge wong ngetok kayu kayak kayu jati anu napa niki gede ngrubuhi akhire kan ngoten Nggih. niku sing ngetok niku telu Mas Mbah Uceng dhisik riyen ki ambak sing ngetok kalih sing anu niku matine setunggal tabrak motor Nggih. sing setunggal niku mlayu teng pundi ngoten akhire teng mriku mboten kerasan wasul teko omah langsung ninggal memang tasik gadah anu kekuatan gaib niku Supranatural kuat nggih. kuat nggih lek babakan anu daerah niki wilayah wates Nggih. nggih kemampuan kula namung niku Nggih. ning lek perinciane lebih panjang Mas niku mangke Nggih. wonten buku-buku catetan itu memang itu pun mengandung sejarah Mas mengandung sejarah babate wilayah Tulungagung. Berarti sebagian pun ada yang dibukukan Pak. Empun Sebagian nggih. empun Tapi enten sebagian jarang nggih. dereng empun enten pembukuane empun enten malah tanah niki calone niku pun Pak Bupati kula Nggih. pun ngadep Pak Bupati riyen niku Nggih. Pak Sarimulyo nggih niku. Pak Sarimulyo ajeng pensiun Nggih. sing Sing pertama. nggih Nggih. kirang 6 bulan kan mboten salah. Nggih. Kula bersama sesepuh-sesepuh terus langsung mawon kula menghadap ke pendopo Mas. Nggih. Waktunya lebaran waktu lebaran menghadap mriku Nggih. dan akhirnya kula diterima bahwa minta tanah ini supaya dilepaskan untuk daerah untuk aset daerah kan ngoten lho. Nggih. Nggih. Akhirnya Pak Sarimulyo siap mengusahakan cuman tanah ini miliknya siapa dan siapa ini kan masih dalam proses Mas. Nggih. Saya sudah dulu teman-teman sesepuh-sepuh sudah masuk di DPR Tulungagung masalah Tanah nggih tanah niki akhirnya tanah niki dianggar lebih mahal dan akhirnya waktu itu di sekores oleh Pak Sarimulyo supaya orang-orang yang memiliki tanah ini dibujuk supaya bisa jadi melepaskan tanah ini dengan harga yang tidak lebih mahal kan ngoten lho. Nggih, nggih. Nah, akhiripun waktu niku Pak Sarimulyo nyanggupi sebelum tanah itu saya usahakan untuk dilepas, kula tak memberi tanda membuat pabringsasi di sepanjang jalan Gesian sampai Campur. Akhirnya terlaksana tanah ini. Nah, Pak Sarimulyo untuk periode kedua, itu seandainya Pak Sarimulyo Mboten kena kena alangan. alangan, Nggih. niki pun lepas. Aslinya ngoten. Memang Pak Sarimulyo bahwa ini paham tanah ini memang Karang Sawit ini bibit kawite Kutha Tulungagung. Tulungagung. Nggih. Terus berarti sementara sing niki tasik pribadi Pak. Pribadi. Ini hanya kesadaran. Ini tidak salah. Mas. Berarti bangunan ini kesadaran ya? Iya, kesadaran. Ini ya dari bantuan Iya. dari daerah juga. Kesadaran masyarakat. Nggih, terus akhirnya nggih sebagian daerah kesadaran masyarakat. Niki tanah yang anu lho Mas. Sing gadah tanah niki Pak
anu niku lho, gesikan pabrik rokok Pak Musdi. Oh, Pak Musdi gesikan. anu alami nih. Alam nggih. Anu Mustika. Oh, mustika nih. Lah niki tanah warga mriki niki ngoten. Nggih. Nah, namun itu Mas segaduke pengalaman kula mbok pilih jenengan mangke lebih perinci detail jenengan mawon buka-buka sejarah wonten. Nggih, bukune wonten niku. Mungkin jenengan tanglet yang sepuh-sepuh sing anu. Nek kula tunjuk niku Mbah Warni mriki mungkin luwih pinter malih niku sejarah wonten. Nggih, mengke enten telisipe kalih kula mboten kathah kinten. Tapi luwih pinter malih lek babar sejarah niku. Niku masalah sing nyekel kasepuhane mriki mriku. Mbah Warni niku. Jadi prediksi lek zaman napa Pak? Mriki zaman kerajaan Kediri. Kediri nggih. Jadi prediksi tahun 800 atau Sekitar niku 900 nggih masa ini. nggih niku nggih. Kan Mojopahit niku berdiri kan tahun 1200 kan nggih. Runtuhe Singosari Nggih. nggih Kediri anu Mojopahit Raden Wijaya kan ngoten to. Nggih. Prabu Kertanegara wafat menantunya kan Raden Wijaya Mas ya. Raden Wijaya jadi kerajaan anu babat tanah Mojopahit kan ngoten nggih. Dadi ratu ning Mojopahit kan ngoten. Raden Wijaya kan ratu Mojopahit yang pertama kan ngoten nggih. Niku. Nggih, tapi niku pun nggih kerajaan Kediri pola niku sejarah Kediri. Bab Kediri niku berdiri Singosari kan Mojopahit kan ngoten kan nggih. Nggih. Niku taune wonten lho Mas, lek anu buka-buka wonten Mas nggih. Tapi kula supe ngoten niku nggih. Supe nggih. Nggih niku pengalaman kula sing saged kula sampekne. Mudah-mudahan niku mengke jenengan dados gambarane asale nelusuri sejarah Mojopahit sing lebih terperinci kan. Matur suwun. Nggih, terus Pak. Nggih, nggih. Sama-sama. Nggih.